warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keberane Mbak Nunung. Aja ngandel iki jejile. Iki asline sinak ditugasna ibu ya. Hadiah apa, Nak? Hadiah masuk sekolah. Hadiah masuk sekolah impian. Lah ibu kerjane nek ndi, Nak? Sumatera. Sumatera direwangi adoh nukokno kado kanggo anake. Ayune ngene Pak mantu yo. Lah nunung iki bisa-bisa. Lah iki sinak iki wonge isinan ya wis simpel-simpel wae ya. Jenenge sapa, Nak? Melika. Jenenge Melisa. Omahmu ndi? Bancak. Cara ana kita gone meneh. Kanca-kanca sing butuh mobil iso teko ndang rene. Iki hadiah masuk sekolah wae lho, Brio. Matic 2012 warnane kuning limited edition. Ayo Mama sing butuh ning gone Mbak Nurul jaki stoke paling akeh plate lokal taun 6. Sino ate tuku mobil saka kene saka ndi? Suwe nek delok. Kok lagi ki moro? Mama dari Sumatera balik. Oh, ngenteni mamae lagi teko. Lah kok mama balekne kapan? Kok cepet men? Gak kepengen bocah jalan-jalan aja ya? Nggih pengen. Mamae sesuk balik. Sing penting wis kasil ya nak ya KJT. Seneng ora? Ayo muni matur suwun karo bapak ibu ya. Makasih Mama. Ora apa-apa santai. Dadi diucapno ora adil wong ana kok. Bapakmu dhewe sapa? Nek muda. Nah, bapake Sinak Melisa wis tak wakili iki Sinak banget senenge ra iso ngomong. Matur suwun ya Pak, wis dilarisi tugas unit nggone showroom Pahala Jaya Motor. Semoga awet ya Pak, berkah. Lancar rezekine terus Pak, sepenting awake sehat. Sinak tekan kene seneng ora? Gak usah mulai melo Mbak Nunung ae. Mobilnya beru belum? Ya masa ora gelem wong di omah komplek. Ya mau rene karo sama kabeh. Rene karo Mama sama Bude. Lah mau anak Bapak? Iku mau mbae. Sino wis iso nyupir? Oh, kanca-kanca kelas 1. Kelas 1 mau kelas 1 SMA wis iso nyupir. Saiki ora kaya biyen Mbak Nunung iku wis iso nyupir tapi cah cilik saiki iso nyupir. Anake Mbak Nunung kelas 2 wae nyupir kok. Jadi mak sing kepengin ora apa-apa, nek iso ditukokno matik cepet jerampal. Nek wis suwe ya nak iso nang. Alhamdulillah iki kok sekolah. Ya alon-alon ya. Sing penting iki nganu bakti karo wong tuwa. Ya, masalah wong tuwa nek mikirno kowe ngasih ngono, dadi wis muga-muga dadi anak sing salehah. Mak nek pelayanane Mbak Nunung ono sing kurang. Piye wonge piye? Ramah. Pengen apa? Baik, ramah piye terus. Wes aji sing tuku cah cilik ya. Apa iki wonge polos rutine akhir baik ramah iku piye, Mas? Diapyak, kakean mangan rempeyek. Iki kok langsung mulai apa bener iki? Langsung. Nah, iki langsung mulai. Terus ngono wae. Apa meneh ya? Wes ya, nek mobilnya Mbak Nunung taune piye? Kayak saya tuku nung kelas 1 SMA mau masuk besok loh. Yo ngene iki mobilnya, jadi kanca-kanca saya butuh yuk. Ning kene iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Nek sino aja ditakoki tukune cash keras, duwe turah-turah ya iki. Pakku kerjane penambang anak. Tambang emas, kanca-kanca sing tambang emas sing kepengin iso ndang rene hubungi Mbak Nunung 082 225 0306. Iki gone Mbak Nunung showroom-e pas depan Balai Desa Persis Jalan Raya. Sing kepengin monggo langsung teko ning kene buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5 sore. Yang kepengin janjian bisa nyampe malam. Wes ngono wae nak. Ora siaran kanggo kanca-kancanem. Wes pokoke wong aji bocah cilik ya isin wis maklum Mbak Nunung wis pokoke sing kepengin langsung WA. Ngono wae matur suwun. Nah ini keluarga dari Mbak Ning cabak tanggane dhewe nang. Oh iya baca. Keliru baca ya Pak. Ini cabak ae lah. Iki arep bali wis muga-muga tak dongakno ya Pak.
Mbak, wis padha berkahe, lancar rezekine, sehat awake, panjang umur. Saya jenenge Mbak ning ndi? Oh, ini. Ayo Mbak, aku didongakno. Nggih. Enggak cuma tambah lancar, Mbak. Amin. Kaya ngono ya sesuk Bali semoga selamat sampai tujuan. Nggih, nyun pamit rin. Matur suwun. Nggih. Panjungane nok biar ya. Sekolahe. Ayo. Ora ada ngomong malah. Ya apa tambah. Ya Mbak Nunung juga tambah ngene sanjera. Sukses. Rezekine lancar, rezekine sukses. Aku yang ngono ya, wis pokoke kudune bakti karo wong tuwa. Pinter sekolah ya. Wis terus. Panjungane Mbak. Nggih. Semoga lancar selalu, sukses. Amin. Amin. Nah, iki Pakne sekali. Panjungane Pak. Lancar, sehat, waras. Oh, sehat negara. Tutulane piye Pak? Oh, ya lancar. Mau udah lancar. Kanca-kancane ya Pak ya. Ngobrol sing ngopi rek. Seneng ketemu Pak ya. Salaman ya. Makasih ya, Pak. Oh, Bolo Kurawa. Rame. Yes. Sidere ora putih skincarean, kuning limited edition. Nah ya. Terjual video 2022 pemakaian 23 Matic mabur tanggane neh. Bancak ya. Bancak. Oh ya. Wah, apike ngene. Iki sing ditukokno suwenenge ngene. Hati-hati wae. Atur suwun sanget wis barokah. Sing kepengin ndang teko ning kene. Berapa bulan kas kredit tukar tambah cash depo tanpa bunga. Depan Balai Desa Ketanan persis. Ya ruame dolane. Monggo dilarisi. Matur suwun sanget. Bisa ya? Alon-alon pola Pak rame. Wong ayune. Mbak Ning. Sing tuku isinan. Kaya anake kaya Mbak Yuadi. Ramene sak pore. Iki ana Agia, ana Roxy, manual Matic ada semua ya. Yatina tersuwun. Nah. Yo mabur tanggane meneh. Bancak. Matur suwun sanget. Berkah-berkah ya Allah. Monggo kanca-kanca sing butuh mampir depan Balai Desa ana mobil apik-apik taune nutup plate lokal. Matur suwun.